Tratemos de pase bacán que son nosotros más de cobarnos. Sepa hospital otro no.
Cielo sangarmati narapok srivi bedaya kayap satu praputri oh bilahi karo mas tumpur nopo sidem awit bermati silat mriwang jagat karo silat tondo kaosisaning bisama sono sinambung lan wis temas tantur lampah kudu jinantur tutur Patilo tulak lelap teng paradya winursi tonggo ngomong panang diskara karana diyen yen jaman Purwa Kinarti tameng laut tomang tekap pasrane gumito tan munden geng pralambang matumpa-tumpa manpa panggeng panggung sang Purwakata sebebiar tematining wayang Purwa oh anengging negari puting kae labdi dosa Purwa mandya usananira Purwa mitembung kawika marang sawiji dosa 10 Purwa wiwitan madya tengah wasana pungkasanira hati lenggah marang linuwih lamun kapadosan 100 tenantu kalih 1000 tanjang ketiga kata titaing jaweten ing kasangga perkara kalunganing akasa sarta kathah negari ingkang samyangga rares nanging boyakat di negari Ngastina ya ing Limang Benawi ya praja ing Kuru Janggala marang nasta negari Ngastina ingkang yasa Prabu Astinurti negari Gajah ya karo Murca Gajah mingkang tepining Benawan Limang Benawi pranyuta nalika semanten tilas kedaton ing Dwi Panggo pantos lamun karo panggukaning Cinurmeng Kawi nalika semana pitados kaliyan ujaring Pujangga negari Ngastina kinarya purwakaning carita menang den kocapake panjang kunjung pasir pawukela jinawi gemah limpah karta tata turaharja panjang wergining dawa kunjung aralina dhuwur sineksen kanggo dalem tiyang alit sumawana Nalindra manca negari Nalindra ing Ngastina tuhu Nalindra ingkang dawa kuncapape dhuwur kasingganira sarta jembar pelatane padhang obore
Ketika Surya Pantoro Ratri balu baik sesami demenang keganjar pangkawani. Paling buka kadang so kauling kenandang kaluwek. Paling obor kadang so kauling kenandang peteng jagate. Pasir pawukir pasir samudra diwukir argo. Sinawang saking mandra lenggeng negari Ngastina ngajengaken mungkin dedoko. Menggerakkan samudra loyo nganan ngiringaken pasambitan kinaping bedari soho mangku bandaran agung ler samudra kang tanpa tepi jembar rupaking negari pranyotokan condra kula jinawi lumur dening sikil mompang wari jinawi tulus kang sarwa tinandur subur kang sarwa tinancepake ompong ngenari mrakandha wijitatan tumanten kabekta kula mimbar kecer dalah pungguing sira satemahku kuli juru-juru yo kegodhongane angrem bapa-bapane goreng cinalita jaring dalem tiyang alit nandur pisan jawa kencana saklagine pupuse wae mujudake cindhi gemah sarta limpah gemah laku ning dagang ler makuda bakulan sakmanu galanira Surya Pantaning Ratri datar pedhote pabet tebih sangsaning dedalan. Hari pamratelake kathah kawula dalem tiyang alit ingkang sami sunita. Yen dilupaken jembar kanthi arupa jejel kuya apipit adu tertis. Lajeng kathah pasritaning kawula dalem tiyang alit. Negari Ngastina wonten den kocapake kang tata-tata raharja. Kabeh tutuk nalika semana gari adoh saka lakuning parang muka, adoh saka lakuning kadur jalan. Pranana kawula kang darbi pakar diceceki lan panas tenan miling darbe ing liyan. Mlaten kata kawula dalem tiyang alit ing sami gadhahi ingat titik wiwit kambangan maesa lan sapiturute. Rima Pantaning mung datang dikandhangake sarta kacancang pranyoto yajrik lamun kae jalan. Negari Ngastina adoh saka lakuning parang muka, ana sakane ngabdi dalem kawalit minggahe ngabdi dalem bupati. Surya Pantoro Ratri ngetingalaken manunggane karsa ngangkat karyaning praja. Semanten wau kabekta lumayan bumi kura ping akasa kathah negari namung sajuga. Negari Ngastina yasaning Brahmana ingkang tuwa dibya Suraseti. Pramila dumugi jaman saman kita sing katingal ageng daya perdawaning kraton. Pranten kocapake gawat kalimat ingin satu mati jalma mara keplayu. Dinarya Pratandha goreng cinarita kula mimbar mungkuli kraton gawah kanthi polutak udira dadi langsir maneh. Baratana kraton mangember-ember penduduk kuli padha piyak padha sakura. Kampuaning kraton ingkang semanten marcetani keparing jawuting akarya jagat. Sampun dumugi Titiwan Sisula Dira jayaning paten lebur dening pangastuti saha yolating Nalendra. La sapa ta wau dasa namanira Nalendra ing ngandepaning negari. Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Prabu Duryudana, ya Sang Japa Pitana, ya Suyudana, ya Prabu Jayapitana, ya Prabu Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Tripamangsa, ya Kurawendra, ya Prabu Purupati, ya Sang Prabu Gandharya. Mula jejuluk Sang Prabu Duryudana lan ndherek menang langsung makutha kaparan juritan. Suyudana suyu tegese nungkul dana marang paweweh. Lumetu kecai sang mongko kang colak sampe makhluk kang terbih samya tumiyu.
Dastrat Mojaya Kendari Sukto Atma Janing Narapati Daston Guru Patukan Lawan Dewi Kendari Kulo Indra dadi para karjane para kadang kula satus Kurupati Benjang Pinariyosna Pati Pamungkas papaking Baratayuda Penanten ngucapake Nalindra ben bondo dunya ben Senana Berwerdini sugih bandu bondo Senana kandan candrané Nalindra sugih bondo katondo kagungan dapur ingkang dumunung sak ngajeng Stinggil Naturata bocah ira dapur maning ingkang ngagem sak prambil katut kanggone kasronten sang Hyang Pratapa Pati menawa kaya dene Surya kembar jalane kanan kiring kraton Padang Trawangan nganti ora ana bedane antaraning Ngrima kelawan Peti. Para di dalem Bupati Nayaka nyangka lan di dalem tiyang kalih ingkang manggon wonten sami wonten ing kraton. Yen to niteni wancir ing lan wancirate amung sangka kelan nandhal peksi mali wis putih. Wancisi ana gelar mungguing pangontan wanci dalu mapan mungguing papane dewi-dewi. Prabu Duryudana kamontan Nalindra ingkang sugih kathah. Kathah Nalindra mamanca negari, raja-raja maharaja medhang Jwala Winasis. Brahma lan sak manunggalanira. Ingkang sami swita dhateng kinebak Bantayuda tebih sami manungga celak sami tumilih. Saendi amung kayupi pepoyaning kautaman. Semanten wau bisa maripurna kacandra sakabeh ucap nalika semana nuju risa manis Nalindra kawontenaken bisa anan agung lenggah nggo dampar kaya sanjane para beda panggung taku Japa alurusan kampil pancraning keprabon banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samurupa kinebutan naring panyura kanan kiring kokas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangolahan tembene kang nasa sifat kamanungsami panjaya sang Hyang Bathara Kuwira dewaning sungkyaning Wijawanta binayang bayang sanggane Apsara Apsara pepandir sang kang sami suwiwa iwah anung-anung tungguling raja ing Astina Riwasna samapta ing dadi sawigeng diranapaki panangageng Baratayuda Jaya binangun ing sampun kepareng lenggar menika ta warnane ing Rama sepuh Noteng Astina Nalindra Pandaraka yen Tratamandras Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma ya Sang Somadenta manggaraken nuju palang para plonjing Ngastina nenggih ta nyewang dina datang gantun Nalindra tlatah nganggo ya Nalindra Kawungga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Bismantaka ping andher blabar sangganing para nayaka ira sangganing para kawula ingkang sami andher madyaning wisa pasuwan tuwin sakathahing para raja-raja maharaja ingkang sami kayunya dening Sang Prabu Duryudana minangka sraya kenya dianapani perang Baratayuda Jaya binangun katingal nganti kaya jamur ing mangsa rendheng tukuling pakuwon musaku wonten ing negari Astina. Sanggen para kalih sampun gantung pasisiran jejel riya apet-pepet pipit prasasan atopan dengkul datan Pasra. Liwat datan kantun Bupati Nayaka Penewu Lurah Riya Magangkat. Anjen iswane Romana ku warna agemanira sang Hyaka ingkang samyang gantung pasisiran. Sidhem permanentan sebawane pangalisik. Kegogonan obah sami datan mampah ingkang prasma swaraning pandi gendhing geblak kremasan.
Bingung sing barang rambut karo disuwang-suwang batik jalan ini balagan julis mandi roko. Wayang bersin ketemu pancak suci, ora sawi semenjane pasukan agung. Bocah-bocah utawa suwan ingkang siniwopo. Pramadya campur manatu gede kabeh tiga binaru. Suara kaya pusaka estina kliring indul, Kyai Marduk. Mangambal-ambalin antarik sangor pati wijaya sang winata ngastra Prabu Duryudana. Tuwin sanggan para kawula liwat sakatheh prajurit ing samyang gantung pasisiran. Gyungang sepine sampeyan kapyanto. Para tokoh ndodok. Nggih, kanca jajari. Ayo kanca maju, ndodok jajari maju ngangseng ndodok. Sap. Oh. Yo. Tuan Sembah newing ulur kapurba risang merpengeran ning sanganan ingkang renganan sing tasih oh
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspitang Udyono Nyang Panjrat Sarwa Roma Langgeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran Lergi Lapsi sireng gati Wimbo kekondo mrek ati uping maruto mantu sabaran manambar omas Lang katineng kan awan sapa sapa Nikeng Astina Samantara tekeng
teka kurunaryo Yo Kresna lakunira sireng prasurama miangkan wacana Tulunarato Pangyota kalwi Pluri milu karyo Sang Bupati Sang Bupati Ya jagat mangestung kula wayah pro jagat nun sewu nggih. Wiwit tabuh 8 enjang ngantos sanggiwang surya sampun manjer wonten tengah. Anggen kula ngentosi pangandikanipun anak kula Ngastina menika ngantos cumengklungen. Persasat kados dene ngentosi simeng pawa gabus kumambanging Sila Kresna. Nanging nun sewu Engga sepriki dereng wonten pangandikan saking anak Prabu Ngastina. Malah kula tinglaing saking mriki tepunging wimbo gligaping paningal tuwin cawusing guwaya ketingal bilih paduka anak Prabu Ngastina menika nedhengipun sumawa. Saboten-botenipun gadhahi kegimbolaning raos ingkang kawasa ngrabasa dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih. Menawi dipun keparengaken ingkang Bapa Wunima menapa ingkang ginebeng saklebeting penggalih paduka anak Prabu Duryudana menapa ingkang Bapa Mandaraka nandhang kalepatan upami mekaten monggo kula aturi paring dawuh menapa kagol kagelan penggalihipun anak Prabu awit saking pakartinipun Banawanti anak kula upami mekaten kula aturi maringi wekdal dhateng Bapa Mandaraka sapejagong kaliyan anak kula Banawati badhe kula wulang babagan utamaning wanita nanging nggih menawi sampun kawis kula aturaken menika gesek kaliyan kegimbolaning raos paduka anak kula ing Ngastina samenika ing Raming Mandaraka badhe nyuwun dawuh lajeng menapa ing andadosaken sungkawaning galih anak Prabu Ngastina nggih. Nuwun sewu. Sinuwun Mandaraka menawi dipun keparengaken ingkang abdi sumela ing pangandika paduka sinuwun Mandaraka. Ya sumanggi. Sungkawaning galih anak Prabu Ngastina menika mboten babagan kados ingkang sampun paduka dawuhaken babar pisan mboten. Estunipun sampun kelampah wiwit nalika wonten gegeran Natandrawati ngamuk punggung wonten negari Ngastina. Awujud yaksa ingkang damel bibrah negari Ngastina malah ugi dados jalaran sedanipun inggih menika Kakang Adipati Dastarastra mawana Kakang Mbok Dewi Gendari. Inggih perkawis menika ingkang dadosaken sungkawaning galih anak Prabu Ngastina. Wiwit telampan menika sinuwun Ngastina boten kersa dhahar miwah ngunjuk malah boten nate mapan wonten ing pagulingan krana rumaos kecalan dhateng tiyang sepuh. Menika mboten napa muka sinten tiyangipun ingkang mboten tatas sebit rontang-ranting raosipun. Kecalan dhateng tiyang sepuh ingkang dados lantaraning tumuwuh sinuwun jagat Wasanubadara. Dados menika ingkang anjalari sungkawaning kalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih.
Nuwun sewu. Menawi ingkang dipun raosaken mekaten menika inggih boten maiben. Sinten tiyangipun ingkang boten kaprawasa manahipun menawi kecalan dhateng tiyang sepuh ingkang dados lantaran gesang wonten ing jana loka. Nanging nuwun sewu. Paduka anak kula Ngastina menika jejeripun anak menika saka tembung ana. Sing gawe ana menika Gusti wondene tiyang sepuh menika dados lantaranipun mila sesambetanipun batos antawisipun tiyang sepuh kaliyan anak menika jagat boten saged misahaken. Kasok ing katresnan miwah panggulawenthahing tiyang sepuh dhateng anak menika boten katabetan pamrih menapa-menapa namung mliging lantaraken sih katresnan miwah netepi dhateng darmaning wong tuwa. Dene ingkang ginadang dening tiyang sepuh kala wau besok dewasane si bocah bisa disawang dening tiyang sepuh. Dewasanipun si bocah kala wau anut dhateng jantraning wanci. Tiyang sepuh tan wandi ugi badhe saya sepuh sasampunipun mekaten wonten pundi purukipun boten wonten sanes kejawi namung pejah. Ewa dene saklebeting napaki jagating pati kala wau mestenipun tiyang sepuh menika sampun ketingal marem amargi sampun saged napakaken dhateng anak putu ngrampungaken dhateng jejibanipun. Mekaten menika kinudrat dados cakra manggilinganing lelampar. Semanten ugi paduka anak Prabu saksampunipun kagungan putra tan wandi benjang ugi badhe boten wonten. Mekaten menika saklajengipun dados babakan pejah menika menawi kula boten saged dipun silaki, boten saged dipun silaki nggih. Sedaya temtu badhe nglampahi anut kudratipun piyambak-piyambak lantaraning pejah kala wau. Lajeng lampah ingkang dipun pendet menawi kula mboten kok lajeng kedelarung-delarung anggenipun sungkawa ngaten menika mboten. Menawi lajeng kedelarung-delarung anggenipun sungkawa ngaten menika namung badhe bebecer dhateng lelampahan ingkang tanpa gina. Dene ingkang kedah linampan menika meminta dhateng Sin Gusti supados dipun jembaraken marginipun dipun suwunaken pangapunten sedaya kalepatanipun supados saged tinampi sowanipun wonten ngersani dat kanggo wening dat nggih anak Prabu. Nuwun sewu sinuwun. Mboten ateges kula badhe mancahi pangandika paduka menika mboten namung nuwun sewu sinten tiyangipun ingkang mboten nandhang sungkawa menawi kecalan dhateng tiyang sepuh. Menawi cara kula menika nami limrah turta dasare sedanipun Adipati Dastarata lan Kakang Mbok Gendari menika kanthi cara ingkang mboten limrah. Menika ingkang dadosaken sungkawaning galih anak Prabu Ngastina. Menawi cara kula kajengipun dipun tutukaken rumiyin anggenipun sungkawa. Penggalipun anak Prabu Ngastina menika benten kaliyan penggalih paduka bila sampun ngantos dipun peksa supados sami kaliyan petangan tuwin penggalipun paduka sinuwun Mandaraka. Sampun kajengipun kersanipun kendel inggih kajengipun kendel. Kersanipun sungkawa inggih kajengipun sungkawa. Wong sedhing kok diwenjang daki-daki menika mboten badhe saged dipun tampi. Kula sampun ngraosi piyambak tiyang kecalan menika wonten ing raos ugi mboten sekeca saestu sinuwun. Kusik Sengguni kula wonten dawuh. Aku omong akeh-akeh ki mau rumangsaku aku ora guneman karo kowe iki. Rumangsaku aku ora caturan karo kowe. Lah kok dadi malah kowe sajak ora kepranan atimu karo aku. Apa ana ukaraku saka ngarep mau sing nyebut jenengmu sarta ninggol marang kowe Sengguni? Lha inggih mboten. Mboten wonten ingkang nyebat nami kula. Kula namung caos pamrayogi jalaran anak Prabu nedengipun sungkawa kados mekaten. Aku wis weruh. Aku wis weruh. Lan rumangsaku mripat kuwi iki ya durung blawur Sengguni. Aku kuwi jejere wong tuwa. Nek aku nyemurupi anakku nandhang sungkawa kaya ngene iki apa kira-kira aku kleru? Yen aku atur beborek sarta waluyan marang anak Prabu Duryudana, pamrihku aja nganti kedalarung-dalarung gone nandhang sungkawa. Apa aku kleru? Anak Prabu kuwi jejering Nalindra, jejering ratu Sengguni. Yen nganti kahanan kang kaya mengkene iki banjur nganti diasta ana ing pasewakan sing dipirsani kawula semene akeh lan wadyabala semono kae apa becik pocapane Sengguni? Bakal akeh kang padha ngrasani lan padha ngudarasa bab kang ora prayoga marang Prabu Ngastina.
Kaya ngono kok luputake kuwi iki piye to Sengkuni? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Apa kowe iki pancen wong tuwa ning pikiranmu isih bocah Sengkuni? Nuwun sewu. Kula mboten mengking sarta duwa nanging namung dapur ngemutaken. Adaanipun tiyang Sungkawa menika kok angel dipun angel dipun emutaken. Sing angel dilekke kuwi yen pancen wong mau wis wegah nampa warang nampik ditutur becik. Wis ora gelem mulir budi ngasah kadiwasan. Kuwi genah yen wis ora iso dielingake. Ning anak Prabu kuwi jejere Nalendra ora pantes lamun kedarum-darum nggone nandhang Sungkawa. Menawi kula nami limrah. Wong sing ora ana kuwi wong tuane sampun nami limrah. Malah yen wong tuane ora ana kok tanpa duwe rasa susah menika menawi kula setunggiling tiyang ingkang boten nalar. Kejawi menawi ingkang boten wonten menika tiyang sanes menika boten perlu dipun gagas. Hose. Aku kok malah cubliya karo kowe. Kowe kok duwa karepku nggonku ngemutake marang anak Prabu Ngastina kuwi janjane ana apa Sengkuni? Apa merga kowe rumangsa salah? Apa merga kowe rumangsa sejatine lelakon kabeh mau merga saka asale saka kowe? Lho, mangkene piye? Lah kok malah kula ingkang dipun tutuh menika naranipun dos pundi? Kakang Adipati Destarata menika kadang kula iki Kakang Mbok Gendari menika mbakyu kula. Kok kula sing didakwa dados jalanan sedanipun aku ora ndakwa nanging aku kabeh ngerti merga kesempyok aradane nggo pertikel puduk nalika semono sing padha gugur nalika Kresna ngamuk ana Ngastina. Iku pertikel dos pundi? Apa mbok kira aku ora ngerti ya? Jroning kodhong penggaling anak Prabu Ngastina nalika bakal tekane duta saka Wirata, kowe sing gawe ada-ada supaya anak Prabu Ndarawati diajak sesukan rupian-rupian pesta Ndrawina. Ning jane kabeh pasugatan unjukan kanggo Kresna wis mbok campuri kanggo wisa racun. Ingkang mandi pamriya dimen Kresna mati. Ya ngono to. Yen tanpa ego pertikelmu sing licik gawe kapitunaning duta saka Pandhawa bakal gawe tangeh lamun Kresna ngamuk ana Ngastina. Banjur salin wujud dadi Brahala, temah karya geger wong sak Ngastina. Nganti jalari akeh kawula kang padha golek pengayoman ana kraton nganti kawasa ngrubuhake beteng kelir ingkang satemah ngrubuhi marang Adipati Destarata lan Dewi Gendari. Kaya ngono mau apa kowe ora rumangsa sing dadi tuk sumbering perkara Sengkuni? Yen kowe ora duwe ego pertikel gawe cintrakaning anak Prabu Ndarawati, tangeh lamun Kresna ngamuk punggung wujud Brahala ingkang semono gedene. Lan ora bakal kedadian Adipati Destarata lan Dewi Gendari mau seda merga kembrukan beteng kelir negara Ngastina. Ayo ngaku ora kowe. Nuwun sewu. Lah kok malah kula ingkang dipun cucuh. Ancas kula menika namung badhe damel sarana supados anak Prabu Ndarawati mboten adreng jabel negari Ngastina. Namung menika mboten niat damel geger. Ning endi papan yen niat kuwi ora becik mesti bakal ngembet sak kiwa tengene. Nyatane iku pertikelmu bakal gawe cintrakaning Ratu Ndarawati ora mung gawe geger negara Ngastina. Nanging uga gawa kurban Sengkuni. Menawi mekaten paduka ndakwa kula ingkang jalari sedanipun Kakang Destarata tuwin Kakang Mbok Gendari tuwin damel geger sedayanipun genah akeh sing padha ngerti pancen kedadian kaya mengkono lan ewoning kawula Ngastina kuwi saben rasanan ora bakal lali mesti nyebut jenengmu tak kandhani. Nuwun sewu. Dewi Gendari menika mbakyu kula lho. Mbakyu kula. Menapa kula badhe mentala dhateng mbakyu kula piyambak mongko mbakyu kula ugi dados kurban seda kerubuhan beteng lho sinuwun. Lho. Aja kok mbakyumu Sengkuni. Wong kaya kowe kuwi upama duwe anak, mongko anakmu ora gathuk karo penemumu mesti mbok pateni kok Sengkuni. Merga kowe iki wong sing wis koncatan rasa rumangsa, koncatan rasa kamanungsan, moralmu kuwi wis bosok, moralmu kuwi wis bobrok, wis koklok Sengkuni. Dadi nek upama kowe silak marang lelakon iki lan kowe matur yen to anak Prabu Ngastina dimen Sungkawa penggalihe merga yen nganti dibuka wadiku kowe mesti bakal konangan kabeh lho rekmu Sengkuni. Cekap. Handra ingkang puspitorum asilring
samirana mre Sekar kadung ngas gandanyo maweh laras renaning driya kula niki gumun ing atase kawontenan nembe kados kaya ngeten manah kula remuk bubuk merga kelangan wong tuwa lah kok wong gerak-gerak malah padha regejegan kaya wong Dorawuh Tata luwih ngisini-sini wong tuwa-tuwa do padu ora ampan papan kula wis ngerti nek kabeh ingkang kedunungan nyawa mesti bakal mati niku kula wis weruh ora susah didunung-dunungke kula dudu wong bodho yen kula wong sing bodho tangeh lamun kula lenggah dampar Nyokrawati dadi ratu ing negara Ngastina ning sing kula gagas boten sanes sedanipun Kanjeng Rama Dastarata Kanjeng Ibu Gendari seda kerubuhan beteng kelir negari Ngastina dosa napa sing disandang wong tuwa kula dene seda siya kados mekaten bab niki sing kudu dionceki supaya ati kula isa nampa marang lelakon nanging nek pancen pun do boten saged caos pepadhang ati kula pasewakan bubar dinten iki boten napa-napa kula boten butuhke wong tuwa to sing kakehan gunem tanpa guna kula boten butuhke nayaka sing boten isa madhangke ati kula ora eneng gunane anake pasewakan gedhe kaya ngeten iki nek pancen do boten saged damel pepadhang malah padha gugu karepe dhewe nuwun sewu nggih sewu sapa kalapatanipun ingkang Rama Manduraka tadah wadana kula nyuwun pangapunten kabejaone ingkang bapa mboten nedya suwala jer kalapatanipun ingkang bapa Manduraka ingkang nembe kemawon kelampah menika kala wau saestu damel sengkel penggalipun anak Prabu Ngastina sepisan malih kula nyuwun pangapunten mboten kanthi sengaja ingkang bapa nuruti dhateng kabrananging raos awit rembagipun Patih Sengkuning ketingal jarak perkawis kalih ingkang Rama Manduraka nggih mesinipun boten kados mekaten kelampanipun nanging pun bapa menika namung titah sawantah ing kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila sakmangke gandheng sampun wonten pangandika saking Paduka anak Prabu Ngastina menapa ingkang kedah ingkang bapa aturaken tuwin ngemuti dhateng menapa ingkang sampun anak Prabu ngendikaken monggo sami-sami dipun padosi margining pepadhang nggih nanging langkung prayogi kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sedaya kedah rinembak kanthi penggalih ingkang lomba sampun ngantos kesasar lampahipun nggih para Prabu wonten dawuh dinten mangke monggo kula aturi ningali dhateng Kang Putra kula aturi mas paosaken kawontenan kula Duryudana sakmangke dados tiyang lula mboten gadah bapa biyung tiyang sepuh kula sampun seda siya krana lelampahan ingkang kepengker Rama Prabu Bratayuda nembe badhe kawiwitan kemawon raos kula sampun sebit rontang-ranting kados mekaten dipun gegasah dening lelampahan ingkang anjalari sedanipun Kanjeng Rama Dastarata Dwi Ibu Gendari kanthi pecah siya kados mekaten kados pun yakin kula badhe matapaken awak kula piyambak menika Rama Prabu. Iki mboten maiben.
Kula saged ngraosaken kados menapa raosipun menggalih paduka anak Prabu Ngastina sinten tiyangipun ingkang boten nandhang sungkawa krana kecalan dhateng tiyang sepuh ingkang ukir jiwa raga kula boten maiben. Namung semanten nuwun sewu. Menawi ingkang Rama Mandaraka dipun paringaken atur beboreh waluyan dhateng paduka anak Prabu Duryudana sedaya titah menika tentu badhe nglampahi kados dene ingkang paduka lampahi nggih. Namung kodratipun lelampan sewiji-wiji lantraning tinilar menika kula wanut dhateng pepesthening kodrat kapedotan katresnan ingkang awrat menika inggih menawi tinilar dening tiyang sepuh menika saestu awrat. Namung tumrap ingkang Rama Mandaraka gegedun dhateng lelampan ingkang sampun kelampah menika boten wonten ginanipun, boten wonten ginanipun. Dipun getunana dipun tangisana paribasanipun ngantos telas tetesing waspa paduka anak Prabu ingkang Rama boten badhe gesang malih. Lan boten badhe wangsul malih dhateng Janaloka amargi sampun pinesti telas tulising ingkang Rama namung dumugi semanten anggenipun gumelar wonten ing jagat. Inggih. Ingkang mrayogi kawontenan ingkang Rama Adipati Dastarata miwah Kanjeng Ibu Gendari ingkang sampun manjing alam panancat tepet suci menika tindak ing tiyang sepuh tumuju dhateng Lokabaka badhe saya jembar tuwin padang marginipun menawi sinurung ing puja sesantinipun Atmaja nyuwunaken pangapunten dhateng sedaya kalepatanipun tiyang sepuh menika nalika gesang wonten ing alam padang menika langkung prayogi. Sampun ngantos kedalarung-darung anggenipun nandhang sungkawa ingkang sampun inggih sampun ingkang dereng kelampah kemawon monggo sami dipun lampahi tuwin dipun jangkah. Jumbuh kaliyan tekad miwah gegayanipun ingkang sampun dipun antep pinggir Bratayuda sampun kantun ngentosi wiyosing senopati. Menawi paduka anak Prabu namung kirep miwah kabondo ing dhateng raos Dokita menika mangke malah warsa tumanggaping gati. Ewoning Nayaka miwah prajurit ingkang sampun blabar kados mekaten menika pangajaping penggalih namung ngentosi dhateng Sabdatama paduka anak Prabu. Bidhal dhateng Kurusetra anapaki perang ageng Bratayuda. Saha kathahing senopati ingkang sampun samapta ing gati lair batosipun angadang-adang tinuding dados manggalaning perang ngrabasing wadya Pandhawa wonten ing Tegal Kurusetra nggih. Nggih. Rama Prabu. Matur sembah sewu nuwun sekedhik radi katetangi raos kula. Estunipun boten ateges kula menika kerut dhateng kawontenanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ingkang sampun sedo. Namung wonten petangan-petane ingkang dadosaken wasku watosing manah kula. Petangan bab menapa? Estunipun nadyan Kanjeng Rama Dastarata menika sampun keladuk yuswa. Namung Blaka Suta panjenenganipun kalebet ugi kula jagekaken wonten ing peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Nadyan sampun keladuk ing yuswa nanging sinten ingkang kedugi napaki kridhanipun Kanjeng Rama Dastarata. Senadyan kasinungan cacat cala hina tegesipun cacat netra boten saged marisani padhanging rina miwah eseming rembulan. Nanging Kanjeng Rama menika kasinungan aji ingkang jagat tanpa timbang ingkang dumunung wonten ing epek-epekipun Kanjeng Rama nama aji lebur sekedhi. Kula matur kula jagaken menika menawi mangke Kurawa miwah para senopatine ketingal kalindhih yudanipun. Sinten malih ingkang badhe kula sambati kejawi tiyang sepuh. Inggih tiyang sepuh kula piyambak inggih menika Kanjeng Rama Dastarata. Menawi Kanjeng Rama kersa madhep senopati majeng wonten ing palagan kula kinten boten ngantos sedinten kemput Pandhawa sakwadya balane mesti kemak lebur tumpur tanpa dadi. Duryudana ngukup kemenangan. Nanging sak menika rantamaning manah ingkang mekaten kala wau namung kandhek wonten ing gagasan ingkang boten badhe kelampah krana Kanjeng Rama sampun sedo. Kula pamekaken sedanipun Kanjeng Rama kados dene nyuda saproliman kekiyatan wadya Bala Ngastina. Kula kados kecalan biandel, kula kados kecalan bebeteng. Sinten ingkang saged kula ndelaken, sinten malih ingkang saged kula jagaken Rama Prabu. Lho mangrimin. Nuwun sewu nggih. Nadyan dene dipun paringi dawuh kula piyambak sampun ngertos dhateng kasudibianipun ingkang Rama. Kula sampun ngertos namung pangandikanipun paduka menika mesthenipun sampun ngantos kawiyos wonten ing madyaning parapatan ageng kados mekaten menika nggih. Aglar sangganing para nayaka wadyabala lan kawula semanten kathahipun
Kuwatosing manah kula menawi wonten saperangan ingkang sami ngudaraos. Wo, jebul Ratu Ngastina kuwi nadyan wis mangreh para kawula wis dadi ratu isih seneng sambat karo wong tuwa. Lho. Ngaten menika rak mboten prayogi to nggih. Inggih. Langkung-langkung menawi wonten ingkang sami andhakwa bilih paduka menika nuwun sewu ratu sing jireh getih wedi mati. Menika malah langkung leling semi. Tuwin bebangeri dhateng asmanipun Alendra. Ingkang nami anak menika menawi tasih lare inggih pantesipun sumindhe dhateng tiyang sepuh. Nanging menawi sampun dewasa, langkung-langkung kados paduka menika mbawahi negari mestenipun ingkang gumana musik wonten saklebeting penggalipun tiyang sepuh menika tansah angentosi dhateng punjungane anak. Punjungane anak wonten ing mriki mboten kok babakan brana picis menika mboten, nanging kabagyaning lair batos tiyang sepuh amargi nyumurupi dhateng tumangkaring si anak. Miwah ewoning gegayuhaning anak ya derajat ya kelungguhan ya kelakuane si anak menika sampun mujudaken tiap tumrap tiyang sepuh. Inggih. Nanging menawi kantos dewasanipun anak kala wau teka tasih sumindhe dhateng tiyang sepuh menika tata lair wong tuwa mboten badhe duwa karepe si anak nanging batin wonten raos panalongso wonten penggalipun tiyang sepuh ingkang tasih kedah rumagang. Mongko mestinipun wancinipun tiyang sepuh kala wau namung kepengin ngaso sinambi nyawang dhateng tumangkaring si bocah. Inggih ngaten mriku ingin dipun westani dereng saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh. Nadyan tiyang sepuh menika mboten badhe andhuwa dhateng pamuthaipun anak, nanging salebetipun minangkani panyuwune anak menika pangraosipun tiyang sepuh kasinungan raos kuciwa. Amargi ingkang mesenipun tiyang sepuh menika kantun lenggah tuwin nyawang dhateng putra tasih kedah ketayalan mituruti dhateng pamuthaipun Anpaja ingkang mesenipun saged rumagang piyambak. Nggih. Namung bab menika boten perlu dipun glejah langkung lebet sakmenika ngancik dhateng anggen paduka nggadahi raos kuwatos karana sedanipun Adipati Dastarata lajeng saking petanganipun paduka anak Prabu sedanipun ingkang Rama menika nyuda kekiyatanipun Wadyabala Ngastina saproliman. Mekaten. Inggih. Nuwun sewu. Menapa paduka kesupen dhateng para senopati manggalaning perang ingkang sampun sumadya ing gati samapta ing diri. Monggo kula atur mresani. Ingkang sakmenika sami lenggah wonten sakiwa tengenipun paduka anak Prabu Duryudana, monggo ta kula aturi metang. Ing Astina mriki lenggah pandhita ing Sokalima Begawan Durna. Ingkang sampun wangsul wangsul kepireng pangandikanipun nedya sagah dados sagak tuwa ing nakalindran paduka anak Prabu. Monggo nyatanipun Begawan Durna menika pandhita Dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Asmanipun sampun malimbar ngebaki jagat ngantos sinengkaaken ngaluhur dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa menika menawi sanes pitataning jalma ing reh limpating gegaman tuwin kasektenipun tangih badhe saged kelampahan. Inggih. Kula kinten menawi sampun kepareng kapatah dados senopati mboten badhe mindhu damel. Menika Begawan Durna. Ugi katingal lenggah kadang paduka inggih anak kula mantu ingkang kula tresnani Ratu Ngawangga Adipati Karna menika ugi kondhang kawenang-wenang ing kasudibyanipun Dasar Bagus Digdaya kondhang Ratu Sugih sampun to sakmenika badhe ngalembana menapanipun anak kula Karna menika wonten sedayanipun. Inggih. Malah kacariyos piyambakipun menika anak dewa, anake Bathara Surya. Lho, dos pundi menika? Dewane ning kayangan kok anake ket kelayapan ning donya menika dos pundi? Elok